Vedi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng dalu mugi katur penyaripun para pamirsa pandemen penggemar kabudayan Jawi. Tansah pinaringan sehat bagas waras teguh rayu slamet mugi katur panjenengan sami lancar jerkinipun. Pinaringan panjang yuswa nggih Mbah Putri. Amin. Kalau dengan dulu menika gelar kabudayan utawi gelar budaya Surakarta 2024 ambabar panji menapak ragam rupa kisah panji wonten ing dalem Joyo Kusuman. Kalau dengan dulu menika iksa mangke kepareng marak sowan ngabiyantara kadang-kadang saking grup ketoprak ngampung saking telatah ngipang wewengkon Surakarta Diningrat kados pundi gotekipun lan derek kawuningan bilih pendak dinten Jumat dalu wonten ing dalem Joyo Kusuman hanggelar kabudayan ingkang maneka warna wonten ketoprak wonten tari wonten kabudayan cokean lajeng wonten kelenengan wonten kathah sanget kabudayan ingkang kababar wonten ing dinten Jumat dalu. Iye, sepindah malih kawula ngaturaken sugeng dalu kepareng opinar lenggah kanthi anggono raras sinambi miyarsakaken kridanipun kanca-kanca ketoprak ngampung kanthi mandhet crios wilu moyo, aplaus tepuk tangan untuk Ketoprak Kampung. Musik Ketoprak Kampung dipersilahkan. Ini penjaning Bapak Resi sing wektu iki lagi nata ubo rampe ing mengkone sing bakal arep dicethakake lan diwalakake kabeh prosesa sing padha ngadep ing dina iki. Aku ngono tekone ing kene amung dherekake Dimas Panji Kasatria. Mula ya kowe-kowe kabeh kuwi sing minangka dadi siswane Bapa Wilumaya. Mula wis jamak lumrahe yen kudu ngenteni rawuhe Resi Wilumaya. Sliramu? Ya. Semono mahasiswa wis rada sawetara uga klebu kinasihe penjane Bapa Resi Wilumaya. Menawa kadhamu kae mung dadi penderekmu, menawa mengko bisa uga bakal melu duweni apa sing dikersake marang Bapa Resi Wilumaya.
mula diseranti sawetara ing mengkene bakal tepuk. Monggo, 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 monggo. Pak Ander Kang Para Sebo ana ing padepokan Sendang Putih. Para bapak ibu sedaya, tepangaken kula Resi Wilumaya. Sampenipun Bang Plecit. Kula menika salah satunggaling guru ingkang sampun tersohor ten padepokan Sendang Putih menika. Murid kula menika mboten baen-baen. Sedaya niki kalangan bangsawan, bupati-bupati, putra bupati, calon ratu, nika nggih calon ratu. Kabeh wong duwe pangkat. Ewadene kersa merguru wonten ing padepokan Sendang Putih menika. Menika sami ngalap berkah saking kula. Rak yo ngono. Leres. Menika leres. Leres. Wis pirang taun olehmu sinau ning Sendang Putih kene. Sampun sawetawis dangu sedasa taunan. Langkung. Nggih. Sakwise sampean merguru ning Sendang Putih. Oleh-oleh apa? Oh niku. Nggih. Apa? Saderengipun kula niku ngaturaken kathah-kathah menapa kawontenanipun para ning kabupaten panggenan kula Suwela Giri. Namung kula caos bekti mugia katampi wonten astanipun Bapak Resi. Tak tampa mung pangestuku bali tampanon. Sanget anggen kula mundi. Salajengipun sak sampunipun kula mahasiswa wonten ing Sendang Putih. Alo ing sedaya para sentana nayaka mandhaping sedaya para kawula tasih. Sami alo ambata rubuh katon ayem tentrem boten wonten sambi kala setunggal menapa merga berkah angsal sawab lan pandonganipun punyanipun Bapak Resi Wilumaya. Bapak Resi Wilumaya. Salajengipun sentana nayaka padha netepi kewajibanipun sawang-sawang boten wonten setunggal kemawon ingkang daftar ing dawuh. Ekonomi maju, majeng. Sedaya para kawula ing mapan wonten Karang Pradesan anggenipun oleh tetanen. Nah iki. Anggenipun oleh tetanen keduk bumi menika saestu namung migatosaken menapa ingkang dados dawuhipun Bapak Resi Wilumaya. Bapak Resi Wilumaya. Menika panggenan kula menika dipun galakaken anggenipun nanem timun. Timun kalian pisang gedang. Nggih. Hasile wulu pawetunipun ngedap-edapi beda karo sak dudu kowe merku. Benten sak derengipun kula mahasiswa wonten ngersanipun Bapak Resi Wilumaya. Poine ning kene iki. Nggih. Timun menika ngane-anehi. Pendak 6 sasi pisang gwedene walah sak kentongan timun mergo sampean merguru ning kene. Nah, iki jenenge karomah ya. Nah. Terus pisang. Pisang niku yen adat biasane niku namung 6 tundun 7 tundun ngantos klengsreh wonten ing lemah. Wite kalah gedhe. Wite kalah gedhe tundunane niku 27 lirang.
niku ugi gedene nggih sak kentongan-kentongan niku pun kula matur nuwun sanget sawise kula nyasis wonten panjenengan. Waduh, sedaya para sentana kawula sami remen, sami mangun, malah kepara saniki waduh sing do ugal-ugalan ning nggih mboten kula napa-napake. Dondhe bojo loro kula toke. Bagus. Nggih. Kuwi sing jenenge karomah. Gunmu piye? Semanten ugi. Semanten ugi mboten tebih criyosipun Kang Mas kula menika. Kono wong nandur timun, nandur gedang, woe sak kentongan-kentongan. Nggih, leres. Gunmu do nandur apa? Gen kula nandur buah-buahan. Jambu kalian melon. Menika ngedapi-dapi sanget. Saking rabukipun saenipun sawapipun saking resi wilu moyo menika jambu kalian melon agengipun sak gentong-gentong saestu menika karomah karomah gunmu biasa aneh iki nggonmu biasa. Den Kurawan niku malah keporo. Wong serik. Neng Kurawan niku malah keporo. Nek niku itu sawape bapa begawan wilu moyo. Moyo lho iya. Nek gen kula niku mergo kena sawape wilu moyo. Kadipaten Kurawan niku malah kena pagebluk. Pagebluke wujud apa? Ana kedadian aneh. Enek perawan meteng. Pagebluk kuwi ngono dikandhake. Lho, pagebluk. Kuwi karomah. Karomah kok perawan meteng karomah apa kuwi? Ora ana. Srek jur. Sing arane pagebluk nek perawan meteng. Ana perawan meteng lahir. Lah kok nangise iki banter banget. Bareng tak tiliki jebule bayi kuwi cangkeme gedene sak lawang. Lah dalah. Ngoyo waro. Pagebluk kuwi. Ora. Bayi kok cangkeme sak lawang kuwi njur mangane kepiye? Lho, mangane gedang karo timun sing gedene sak kentongan. Melon karo buah-buahan sing gedene sak gentong mau. Iki klebu karomah. Ah, karomah opo? Dadi gampang. Carane oleh nata wulu pawetung kuwi dadi gampang. Eleh. Iki nandur gedang gone kene karo timun, kene melon karo jambu. Iki upama didol kuwi kangelan ngedole. Dadi sampean wong lorong ekspor ning gone kene. Nah, genah. Tak pakake bayi sing cangkeme salawang. Nah. Pono gedang kok sak kentongane wae. Iki ora perlu puas dhisik. Nggih, kersane pun ora perlu rumangsa marem, rumangsa bombong. Nggih. Sing kegelan ya ora perlu rumangsa gelo. Mergo dina iki aku bakal mbabar ngilmu anyar. Ilmu anyar, ilmu anyar. Wingi sing padha entuk ngilmu saka aku. Hasilnya wis kena disawang. Ora mung ngolah tetanen, ora mung ngolah keprajan. Kepara ngilmu sing bakal tak babar iki iso nggawe katentremaning marang kabeh para kawula. Mengkene. Sing gelem nglakoni kanthi ikhlas bakal entuk Wahyu Cempaka Mulya. Wah. Wahyu Cempaka Mulya kuwi wahyu katentreman. Oh, pengen okay. Urip tentrem apa ora? Oh, ngaten. Senasa ngen kono wis tentrem ning golek sing luwih tentrem, kula ya pengen duweni niku. Nah, mboten ana apa kok. Sampeyan ya do matuk ora? Ya Dimas, kasatriyan piye Dimas? Iki Bapak guru mawi kula. Kula menika sedelo malih menika badhe kajumenengaken minangka ratu wonten ing Jenggolomanik. Pramila
Pak Wahyu katentreman menika kula betahaken sanget. Kagem tentreming praja lan tentreming para kawula. Ning iki ana syarat saranane. Menapa menika? Jir Basuki mawa piyo. Nah, kabeh kudu diragati. Oh, ngaten. Ha nggih, ambane napa? Sapa wonge bakal entuk Wahyu Cempaka Mulya utawa Wahyu katentreman? Waton gelem ikhlas anggone nglakoni. Dene pitukone. Pitukone menapa niku? Birawa Seta. Nggih. Sampeyan tak aturi ngirimke kenya cacah 40. Mudeng kenya. Menapa menika kenya? Kenya niku sing sungkus 5000 niku. Prawan. Oh, prawan. Prawan cacahe 40. Oh, rawan saja petang puluh diserah kirin. Wah, iya tadi. Gen kula niku kathah nek mung perawan petang puluh. Cempaka mulo. Saga, saga, saga. Nak Mas Birawa Sethi. Nggih. Sampean kudu nggawa rondo cacahe petang puluh di sowan kirin. Ki Wahyu apa to ki kok nganggo rondo arep perawan barang iki? Wonten ramu tublas. Wonten, wonten. Rondo kawan dosa mangke kula sowanaken. Ning dipilih. Nggih, aja sing wis arep mati. Menika wonten setunggal ingkang radi bisu. Aja. Menawi dipun dangu menika, Nduk, iki umpama kowe tak sowanke ning gone Resi Wilumaya. Kira-kira piye? Be. Apa kuwi? Dalemipun yo wonten ing sak wingking Pasar Manuk. Be. Oh iya. Wingking Pasar Manuk. Oh. Ya, apik. Apik, pancen apik. Matuk. Ingkang setunggal mboten trima nggih usul padha-padha bisune. Omahmu ngendi, Dok? Be. Pasar Manuk. Mburi pabrik susu. Dadi sing siji mburi Pasar Manuk, sing setunggal pasar pabrik susu. Nah, kuwi mengko. Nggih. Nek entuk sawapku bakal entuk karo omah meneh. Saestu menapa? Pabrik susu. Pabrik susu Pasar Manuk. Kuwi bakal dadi gedhe. Nah. Sing maune kalenge nggur sak mene. Nggih. Kuwi iso dadi sak dream. Oh, tak kira sing malih gedhe susu sawap. Wong serik nek muni ya sak karepe jane wong serik. Terus sing Pasar Manuk nggih, kuwi engko bakule ya bakal ngrasake kamulyan. Saestu menapa? Mengko nek wis kena sawapku, sing maune dodol manuk emprit nggih nggur sak mene. Nggih. Iso dadi manuk gagak. Manuke gedhi-gedhine kok. Gedhine sak Garuda. Gedhi-gedhi manuke. Aja nek mlampah klontrong. Kok iso? Apik kuwi, apik bener. Klontrong iki apik. Apik. Serik ora apa-apa. Kae ya ngono. Wong ora keduga. Kae ya tak dongake engko manuke dadi gedhi. Ora gedhi ora apa-apa. Ning gedhene gedhi hernia. Gedhe hernia penyakit kuwi. Wah, sampeyan iki nek ngendika kok ya sembrono. Saguh. Kata, sampeyan nak Mas Asmoro bangun. Nggih, kados pundi, Bapak Guru? Panjenengan ngersake Wahyu Katentreman nggih Wahyu Cempaka Mulya kala wau. Nggih. Sarate kudu ikhlas. Kula kedah ikhlas. Mawi ikhlas menika kula kinten kula saged nglampahi. Ah. Menawi Bupati kekalih menika syaratipun kenya kalian rondo sekawan dosa. Panjenengan cukup setunggal. Setunggal rondo, setunggal wanita. Tunggal wanita kemah, tunggal wanita. Langkung gampil menika. Nah. Ning ingkang dos pundi? Wanita niku tiyang ingkang panjenengan sangat tresnani. Liripun ngeten cetane. Jenengan kudu tegel utawi ikhlas
nyingkiraken Keng Garwa Sekar Taji. Ikhlas, pancen kudu ikhlas. Iki pitukon jare. Nggih, kula sagah. Lho, ikhlas. Sik. Kowe iki piye to, Dik? Sekar Taji iki bojomu lho. Oleh mung entuke Sekar Taji kuwi mbok labuhi nganti kaya ngono. Kowe apa ora kelingan? Lakon andi-andi lumut. Lakon keong mas. Kowe kuwi mbok labuhi nganti namur laku. Lakon Joko Kembang Kuning. Kowe namur laku mung supaya bisa cecaketan dadi siji karo Sekar Taji. Lah kok arep dijaluk patine mbok kekke. Garwa kuwi sing garane nyawa. Sadumuk bathuk sak nyari bumi. Nadan kuwi gedembare mung sak bathuk ning kudu dilabuti mati. Kakang Mas. Kula ngertos. Wiwit rikala semanten anggen kula ngupaya mbudidaya merih saged sesandingan kalian Sekar Taji menika pancen menika aurat. Nanging kahanan menika ingkang langkung wigatos. Awit menapa? Kula menika boten dangu malih badhe kajumenaken minangka ratu wonten ing Jenggolomanik. Pramila ratu menika pranata kawula ingkang kathah. Pranata praja paribasan. Tresna kula menika namung Sekar Taji. Wawit dipun bandingaken kalian para kawula ingkang kathah. Kula namung ngorbanaken tiang setunggal nanging kula pikantuk kamulyaning pawongan ingkang kathah. Lho. Aja tepuk tangan. Wong kon mateni bojone kok kon tepuk tangan malah ni piye to? Serik. Bener. Bener. Sampean bener. Petung sampean iku bener. Pak Mas Asmoro. Dipikir to, Di. Aja kaya ngono. Wanita kuwi ibarate kaya dening brengos. Esuk dikerok, sore tukul. Sore dikerok, esuk tukul. Lah nek kembang klepu mati satu tumbuh seribu. Alah, kelangan siji ra apa-apa. Sesuk golek meneh. Aja, Di, aja. Sekar Taji kuwi bojomu. Wahyune ratu, wahyu keprabon. Kuwi ora dumunung ning wong wedok. Wong wedok kuwi bisa gawe kuat-kuate wong lanang. Tidak ada lelaki yang sukses tanpa kehadiran wanita yang hebat. Ya ngene iki. Alah-alah ngene kok dikeploki. Lho sing kudu dikeploki iki aku, ora kuwi. Kuwi busuke kuwi. Kuwi ciri-cirine wong lanang wedi bojo. Membangga-banggakan wong wedok. Wahyu dumunung ning wong wedok gombal amoh. Ora ngandel. Wong wedok kuwi swarga nunut neraka katut. Nek sing lanang mulya melu mulya, nek sing lanang cilaka. Halah, nyukurke. Oke, sampun. Pakenipun kula sagah. Keputusan tetep ana tanganmu. Mbok lakoni apa ora? Ikhlas apa? Aja, Di. Aja, Di. Iki demi masa depan negaramu. Nek iso aja. Sekar Taji kuwi putrane paman ing Kediri. Aja. Sampun kula antepaken. Sampun kula tetepi. Kula sagah, kula nyuwun pamit, Bapak. Ya, Pak Pangestu nggih. Ya. Bapak Rusi Wilmo ya? Oh. Nggih, menapa menapa? Nek pancen sedaya menika kepengin gaya Wahyu Cempaka Mulya, lajeng wonten syarat-sarananipun kula Panji Handoko Putra saking Ngurawan. Ugi kepengin gayuh Wahyu Cempaka Mulya. Oh, sampean ceritane ya meri karo tangane. Meri. Ya kepengin gayuh Wahyu Cempaka Mulya. Nggih, dipun wastani meri ya ora apa-apa. Bacane ya mung melu-melu e. Meri midhangetno sing tenan. Nak Mas Panji Handoko Putra.
dirungokke sing tenan syarat sarana sing kudu mbok udaneni. Mung siji syarate supaya siliramu bisa antuk wahyu cempaka mulya. Napa syarat-syaratane? Syarat-syaratane keng slira kudu iso nigas gulune Resi Curiganata. Woset banget sampean iku. Hah? Curiganata kuwi adikku. Lah kok mbok kon mateni niku karep sampean ngopo? Heh, Resi biangsat sampean iku. Wong tuwa nek dikon panutan yo sampean iku. Heh, sampean wali. Heh, mbok wali kok. Heh. Mbok kira aku ki mau lari tapi heh puteng sampean jan. Mau aku kok dadi kucing-kucing ning kene, mergo manut karo dawuhmu. Sik. Santai sik. Santai piye? Santai. Wah, jebles kene diasmu gak karo tau. Loh, nyincing. Wani kowe. Gatel lho. Wani karo hantu kopluto. Kadipaten iku rawan. Leo, Leo mati. Ora sudi, aku ora sudi ngawulo ning kene. Arep etok wahyu karemu, ora yo karemu. Bu. Mari. Pripun, Bapak? Oh, alah. Pripun? Antemane pripun, Wau? Pripun? Kowe iki murid tersayang. Tapi eneng gurune digulung kok meneng wae. Nun sewu. Saniki nek kula sabdantu kalian panjenengan ra nggih luput kok. Kok luput piye? Apa jane salah satu galing ngresi menika? Wah, ampun turah nggon kamro. Ah ngoten niku mang sedake lumpuh ra nggih lumpuh. Nek aku siap aku dilimpe nek ora siap. Alah lah lah. Resi Wilumaya niku sakti mandraguna le. Wanine iki lho. Nek umpama aku ra dilimpe aduar, siap padha siap. Aja meneh kok mung siji aku. Angkemu iya. Siap opo? Ayo, amuk Srombroto Jawata. Yo sik ngenteni ronde sik. Ronde opo? Ronde iki kon bali kota kae wis tak ronde. Wanine karo wong cilik. Lho lha piye? Piye? Cilik piye? Sing imbang no. Tak teko, teko. Lah mangsamu kok wedi? Lho wani. Alah. Wani kowe. Alah gur mbok gedeni brengok semutok. Lho kok wani kok piye? Lah kok. Lho kok wani kok piye? Sing wedi sapa? Sing wedi sapa? Lah mangsamu apa? Lah iki. Ah, niki. Pokoke file ampun nganti lah. Mengke kula ajeng visum niki kula lapurke. Visum-visum apa? Sok. Golek nggon jaba le. Lho, wani. Wani. Golek nggon sing jaba. Lho, sing apa? Ngopo tadi jaba? Sing apa? Ayo rono ya rono sing apa rono. Ngendi? Ono ngarepan ku. Aja meneh ning ngarepan ning tengah dalan gede tak ladeni. Apa cincin? Lho. Apa katokku nek katok? Apa? Setan. Sampeyan niku kudune langsung disedake. Fuh, fuh. Ngeten niku lak dadi bocah niku lumpuh menisa. Lah kasekten sampeyan mboten sampeyan tokke kok. Murid durhaka. Bocah siji kae murid durhaka. Oh, diam. Ayang-ayangmu ya tadi. Oh, ayang-ayangmu tadi. Ayang-ayang aku melu. Aku yo melu wedi. Aku deg-degan ya. Heeh. Deg-degan.
pripun? Rene ta. Sampeyan wani tenan apa ora? Aja meneh. Aja kae iki asine nggur wanine wani lamis. Getak, dhek karo bojone wedi kok arep ngedepi arep. Yo kualat kuwi dadi jambe ditenono. Tak sedake dadi jambe. Nek wis dadi jambu mete dipangan codot. Rekoso uripmu. Jambu mete iki marai berengen. Niki sak tenane pripun iki? Sampeyan ndang ngleksanani apa kang dadi jambu? Tenan niku. Nggih, nyuwun pamit. Undu-unduane Wahyu kan tentrem. Kudal. Siap.